sing tentrem rahayu mugi kajiwa kasalira dhumateng panjenengan lan kula amurwani gelaring kang upacara sesarengan sumangga kula dherekaken memuji mring ngarsaning Gusti. Mugi kula lan panjenengan maligi kang gamengku gati manggiya ayu, ayu, rahayu Basuki. Narbuka wiwaraning suka sesarengan samya hasesanti. Gonggo gonggo trigonggo gonggo pinayungan kala cakra dirga mendhak kala sirna hayu hayu rahayu rahayu kang samya pinanggih nenggih katiting kalenggan mangke Surya kang kaping 18 wulan Juli warsa 2026 nenggih ana wong agung kang wis sawegang rakit Sekarat diamonca warni kayu klepu dewa daru jaya daru tebok swasa pupus cindhe pari jata kencana tandha denira sawega ngentas putra mahargya siwi Andha pakenat mojo kinasih kang wis tumapak akiring dewasa ya sawegarsa ninggal mangsa muda manjing tataraning kadewasan lelumban ing samudraning gesang bebrayat nenggih sinten ta wong agung kang lagi datmangun suka tanah sanes muhung Bapak Peter Marinus Willem Cornelis Ibu Cornelis Suwastri Evi lenggih kang hamengku gati sayekti priagung kang wis mungkuring saliring reh mila boten nama kalamonta jroning netepi darmaning mredha ngentas putra mahargya siwi hanggung sinengkuyung kula wangsa cinaket kang lonlonan kawuryan samya manjing wisma pahargyan gegandengan asta urut kelawan kadange dewi lenggih mangkono kawuryan jejel riyo tumpang denggolaben pamidangan hawit saking keng para werda kang keparengan jumenengi lampahing upacara sadaya mung sawega memuji mring ngarsaning Gusti mugi dhawuhing temanten purwa madya wasana widagda manggiya rahayu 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 Basuki